Oke. Wadalah. Uts. Wong wedok ki tangane enteng banget. Nek ora gelem ki yo ngomong gak mau. Tangane. Yo matu ke lakon nurudo paripeksa. Prabdane lisan Hanoman. Nek ketek bulik. Awas, nek ketek ucul. Ajalah ketek putih kurang ajar. Lek. Kaus. Ketek ucul, ketek sapa iki? Wus. Wah, lacak. Wus. Waduh. Wus.